Cerita masa kecil. Dadi ngene pula. Aku dhisik iki ya cilik iki bapakku karo aku iki isu-isu iki pit-pitan. To pit-pitan nonton kethek. Kethek tanggoku sing duwe kethek ngono pula. Nah, sing siji iki ora mbeling, sing siji mbeling ketheke. Nah, kuwi sing siji tak kei jambu api. Sing siji tak kei gedang tapi yo rada gosok ngono kae to. Nah, terus aku dijambak ya to. Dijambuki nangis. Ngono kae nangis to ya jeneng bocah. Terus yo kuwi dipentong pake yang ne ketheke. Dipentong pake. Terus ya wis. Terus bar kuwi kapok wis ra ngono kethek neh. Aku dadi nenek kethek to. Aku luwung minggir. Soale ya kuwi kene dijambak neh wis trauma. Wis trauma to. Trauma wis nek kethek aku ya wis wedi lah saiki. Aku wis gedhe polo, aku umurku wis akeh, tapi nenek kethek yo trauma ngono polo. Soale apa nek men wis tau di tau dicakar dadi yo dijambak rambutku. Terus ya wis iki nek enek wong ledek kethek ngono kae polo. Lewat ngarep omah ngono kae. Aku ora metu blas, aku ora nonton. Wedi nek dijambak neh. Ya salahe ku ya polo. Sing siji tak kei legi, sing siji tak kei bosok. Sing siji nesu, aku dijambak rambutku to. Ya wis nangis aku. Iki aku ning mbahe polo. Cete kan putih kan omahku kan yo kae. Iki catku putih, iki aku ning mbahe polo. Wis polo ngono sik ya, aku ruwe potek ya. Dadah.